rambut ngembang bakung marake ati bingung, mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Ngapa to ngono kuwi aku kok malih gedhe aku ngono kuwi. Wis ora usah dadak tedeng aling-aling. Aku seneng karo kowe. Aku kedanan karo kowe, aku sayang karo peyan. Asline peyane ngendi? Asline peyane ngendi? Kula napa nggih daerah mriki mawon to kula niku. Pasar. Kowe njaluk apa? Waton ora njaluk tumurun ing lintang lan rembulan, ai jantung hatiku. Wis sing enek mung aku karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Kowe dadi bojoku ora-orane tuwibaning parang curi ning bakal tuwibaning kasur babut. Mbok yo nyawang wong yo umure adoh ngono lho. Wong aku lho cek cilik. Sampeyan wis tuwek kaya ngono. Yo wong tuwa entuk cah enom iki kena nggo jamu. Piye kowe? Lho, aja guyu lho. Aja guyu iki nek guyu atiku mak deg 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 rasane, ha? Jerah kang puspita harum kasiliring samirana mre sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya yen ora sisip sing dadi panduluku iki ndak sawang ponakanku bocah Arandu Gumbala si Antasena padha becik sak tekamu mapan ana kasatriyan Madukara kene he Antasena. Ya paman, sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa. Nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune si Antasena. Detiku katur ya paman, paman Arjuna. Iya Antasena.
banget panarimanipun paman ora liwat pangestunipun paman tumuli tampanana bocah bagus Antasena. Dalem pangestune pamanmu Madukara gek ditampani. Ya, paman ya. Wis tak tampa gawe bungah sajroning manah. Lah banjur tekane Antasena mapan ana kasatriyan Madukara iki mau sarimbit karo sapa? Karo Siwa Anoman lan Kakang Antarja. Lah kok uwakmu si Anoman kelawan kakangmu si Antarja ora melu mlebu? Ndak kok paman. Lagi gayeng jagongan ana njaba sajake. Oh iya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi? Dene kowe Antasena prapta ana ing kasatriyan Madukara kene. Antasena. Ngene Paman Arjuna, petung wis dadi. Petung wis cetha ngeglo kang tanpa warana kalamun selikur dina maneh ora suwe kasatriyan Madukara kene bakale ropian-ropian duwe gawe mantu. Rak ngono to Paman? Iya, bener sing dadi kandhamu. Lah banjur piye Antasena? Adicara dedaupan ana kasatriyan Madukara kene bakal digelar kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhat. Ra ngono to Paman? Iya Antasena pancen bener. Lah iki ngene. Antasena bocah randu gumbala tekan ana ing Madukara kene. Aku mung dapur utusan. Aku mung dapur duta. Aku diutus karo Rama Kyai Werkodara. Babakan saking seni lan kabudayan, hiburan ropian-ropian kang maneka warna iki Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke ragat. Merga dawuh Rama Kyai Werkodara, perkara ragat, perkara biaya, perkara probeo wis dicukupi ro omah etan. Ngono Antasena. Iya Paman. Dadi Paman Janaka rasa dadak repot mikir sing piye-piye. Bakune kabeh wis tumepak, kabeh wis ditanggung kelawan pihak Jodipati. Kinarya dangsaring adicara. Ngono Antasena. Iya. Wis Paman. Kuwi wae sing arep tak andharke, kuwi wae sing arep tak aturke marang Paman Madukara, Paman Arjuna. Ana klera-kleru anggone Antasena matur, aku njaluk ngapura. Ternyatane wiwit biyen mula nganti tekan ing Ripalungguhan saiki, Antasena wis kondhang ora isa basa, ora ngerti babagan tata krama karo yudha negara. Ning ragaku karo batinku ki padha, lairku karo atiku padha. Jobone Antasena karo jerone Antasena ki padha. Yen abang tak kandhake abang, yen ijo tak kandhake ijo. Iya Antasena. Babakan adicara rupian-rupian, kabudayan kang maneka warna tinemu mburi, nanging pamanmu bakal kandha sing luwih wigati marang jeneng sira Antasena. Babakan apa Paman? Kok sajak nyolowadi rada maju sing dadi lungguhmu Antasena? Agyat risang kapirang ori nanggul ginempit kehempit dosang repnaning bawana. Duh sang repnaning bawana. Ya si tukang walang adi, ya si tukang sing tias. Ya si tukang kudu kering. Mapan kebeneran kowe Antasena teka ana kasatriyan Madukara kene. Tegese ora susah ndadak Janaka marak ana kasatriyan Jodipati. Perkara arep nanggap wayang ora, perkara nanggap campur sari dudu. Lho, lah perkara apa Paman? Ngene. Ing Ripalungguhan iki matura kelawan bapakmu Werkodara.
Kalamun dina sak mengko dedaupane si Gatotkaca lawan anakku si Pregiwa bakal ndak wurungake. Tak baleni pisan maneh Antasena. Kalamun to ing ripalungguhan iki dedaupane si Gatotkaca lawan anakku si Pregiwa bakale ndak wurungake. Piye? Aja guyon. Iki petung tuwa aja nggo dolanan, Paman. Ladalah. Angudhari tiasrari wut urawat rawat wati wedi lamun kauningan Paman Janaka aja guyon babakan rembug tuwa ya Paman. Antasena, kapan pamanmu iki tau gojek babakan wigati? Pun paman matur witing klapa saklugune. Aku ora lila. Pun paman ora lila kang sarta legawa yen to anakku si Pregiwa dirabi kelawan kakangmu Gatotkaca. Lho, kok sik to? Kamangka biyen ki rembug wis cocok lho. Petung ki wis gumathok. Kakang Gatot lan Mbak Yu Pregiwa uga wis ditali nganggo tembung lamaran. Lah kok saiki malih grembyang iki dalanane apa lho, Paman? Eling, sampeyan ki satriya lho, Paman. Sipating satriya mono lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kok iso batal ki? Kok iso ujug-ujug batal ki penyebabe apa ana wedhus loro ning guriku iki? Yen wedhus loro, tempe loro ning guriku iki sing dadi jalaran batal rabine Kakang Gatot lan Mbak Yu Pregiwa, wedhus loro mburi iki tak belahe dina iki. Ning jero awane sumuk. Tak golek angin luwih dhisik. Pengecut. Dudu Antasena dudu. Dudu panemban Begawan Durna, dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya, perkarane iki apa lho? Ngene ya Antasena. Krana aku ngeman kelawan si Gatotkaca lan Pregiwa. Lho, lah yen pancen perkarane alesane ngeman ki ora ngono kuwi cacane, wong bocah loro wis padha senenge lho. Wong bocah loro wis padha tresnane ning ndi-ndi bareng goncengan cah loro lho. Wis padha manunggal cipta rasa budi kelawan kersane. Lah kok malah arep diwurungke, kok malah arepe dibatalke nganggo rumus model piye ngono kuwi? Kowe iki bocah enom Antasena. Kowe iki bocah Gen Z. Ora mudeng babakan etungan-etungan kang diarani etungan Pancasuda. Pancasuda ki panganan apa? Pancasuda ki dudu panganan. Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumlah kelawan dina kelairane manten wedok. Banjur disuda 55555. Nyatane bareng dijumlah tenan terus disuda 55 entek ora nyisa. Kamangka yen entek ora nyisa kuwi kena sinebut kobong utawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakal nemahi pepati. Iki sing dadi gondelane pamanmu anggone kukuh bakuh bakale gagalake mantene kakangmu Gatotkaca lan si Pregiwa. Lho, kosik to, kosik. Kuwi rak etungan biyen to, Paman. Etungan ngono kuwi kanggone sing percaya. Lho, sing ora percaya ndak apa-apa lho, Paman. Lah yen Paman Janaka percaya kenang apa ora paring dawuh babakan etungan-etungan Pancasuda biyen-biyen, bareng saiki undangan wis sumebar lagi ngrembug babakan Pancasuda. Ayo, sapa sing duduhke etungan Pancasuda? Sapa sing duduhi etungan Pancasuda iki tumrap Paman Janaka? Sapa, Paman? Tak geceke ndase. Dudu aku lho, dudu aku.
dudu aku. Aku no rene arep becek. Aku arep nyumbang, aku arep buah. Lah sing kandha sapa Jali? Antasena pengen ngerti. Aku dhewe sing nemtokake babagan etungan Pancasuda. Kok nembe dawuh saiki nganti biyen-biyen iki etungan Pancasuda kok ora dirembuk, Ngerti tekan ngendi etungan Pancasuda? Ngerti tekan primbon Mbah Gogel. Oh, lah iki. Wes saya awut-awutan iki. Ngene lho Paman, kabeh mau ana paribasan. Ora usah kakean paribasan. Cekak cukupe Baliya ana Jodipati. Matura kelawan bapakmu Werkudara. Mbok menawa mantene Kakangmu Gatotkaca lan anakku si Pregiwa bakal ndak wurungake, bakal ndak batalake. Jagat Dewa Bathara. Weh, adalah. Wis tak titeni kok. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana kurawane, kok ana durnane, kok ana sengkunine. Kuwi mesti gawe geger, kuwi mesti gawe kisruh. Ora dusun, ora desa, ora kecamatan, munggahe kabupaten. Kok mesti enek geger, mesti digoleki endi to sengkunine. Kurawa mesti gawe wisa supaya ana timbuling rubeda. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sadroning Kakang Gatotkaca arep rabiki Antasena adine lanang sing dadi panitiane. Ngerti ora? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Rawe-rawe rantas malang-malang bakale tak putung. Ora metung kuwi tuwa, ora metung kuwi enom. Waton gawe keliliping laku gecek biase modyar. Sik ta. Aku ora melu-melu jelasne, ora melu-melu njlentrene hitungan Pancasuda. Kok malah sing digecek aku iki lho. Ora apa-apa, Dik Pante, dianggap latihan fisik. Latihan fisik mangklekmu iki. Iki wis cetha ngegla kang tanpa warana yen Antasena dadi kliliping Kurawa. Purbawasesa tak pasrahke marang Dik Patih. Janaka, kula wonten dawuh Bapa Panemban. Ndak kira wis cukup anggonipun Bapa sapejagong ana ing kasatriyanmu, kasatriyan Madukara kene. Nuwun inggih Bapa lakar kados mekaten. Sing baku rembug wis ketemu. Pun Bapa bakal bali ana ing negara Ngastina lho dhisik paring pekabaran marang anak Prabu anak Angger Duryudana. Babakan tata-tata dedhaupane si Lesmana Mandrakumara lan putrimu Genduk si Pregiwa. Nuwun inggih Bapa Panemban mangestokaken dawuh. Dik Patih, piye Kakang Makni Gondel Sukalima? Wedange ndang dintekke, Dik. Ayo enggak bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resing ngestokake dawuh. Njaluk pamit ya Janaka. Nuwun inggih Bapa Panemban. Liyadina nek kapinujon longgar pun Bapak bakal mampir. Nuwun inggih mangestokaken dawuh.
Pati Surata. Diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi Madukara kadosipun badhe wonten pasulayan ingkang ngadamel gidhuing swasana menika kados pundi Raden? Kakang Patih Surata. Gedhek narasa kawaspadanmu Madukara jagang ana sing jero beteng ana sing kandel. Luwih dhisik panjenengan ingsun arsa meminta pituduh muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih saengga perkara iki enggal ngantukake colok pepadang kang sarta ngantukake titik temu. Lho nggih kalih nyuwun pamit Raden aja ninggal duga lan prayoga Kakang Patih Surata. Sabet biar katalika wau wis paripurna wasing pasewakan eling-eling Dyan Janaka satriya lelananging jagat lan curing Madyapada bawane satriya sejati datan singlar saking Ubaya.
ning pabon yen ngono aku sing kejur apa sing kudu tak adol mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong lenga patra
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk, anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing banget ndak tresnani, nduk anakku bocah ayu limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak, nimbali karo anakmu aku limbuk? Ingkang angka sepisan ora lali, anakku limbuk ndak gandeng tanganmu tengen, ayo bareng-bareng ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Nduk, oh ngono ya, Mak. Mergo aku lan kowe isih diparingi berkah kang sarta kenikmatan becik, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Nggih. Muga tanpa keberkahan kang sarta kenikmataning Gusti Allah, aku lan kowe anakku limbuk bisa manunggal kang sarta tetunggalan sak rombongan ana ing adicara bengi iki, Nduk. Wah iya, iya Mak, iya ngestokake dawuh. Lah banjur adicarane bengi iki apa, Mak? Piye? Bengi iki adicarane dalam rangkaian adicara apa? Iki ngene ya, Nok. Piye? Adicarane bengi iki nggih ya kuwi tidak lain dan tidak bukan sosialisasi bahaya narkoba. Oh, sosialisasi bahaya narkoba. Ingkang digelar dening para warga masyarakat, nggih. Para warga pepunden-pepundenku, sedulur-sedulurku ingkang lenggah mapan ana ing desa kelurahan kecamatan Ngronggot Kadipaten Nganjuk, Nduk. Oh, ngono. Iki dadi sosialisasi tentang bahayanya narkoba yo, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Oh, ngono. Apa meneh? Sosialisasi tentang bahayanya narkoba, nggih, kuwi digelar dening para warga masyarakat kang lenggah ana ing desa kelurahan, ya, marengi utawa mbarengi sasi kemerdekaan, bulan kemerdekaan. Oh ngono. Bulan Agustus, bulan kamardikane awake dhewe, negarane awake dhewe ya kuwi Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pancen kaya mengkono, no. Oh ngono. Dadi iki sosialisasi bahaya narkoba kang sarta ngepasi Agustusan iki ngibarate tumbuh oleh tutup. Oh, tumbuh oleh tutup. Selaras, no. Oh, selaras. Ya. Ternyatane awake dhewe selaku menjadi generasi penerus bangsa. Iya. Awake dhewe selaku dadi generasi penerus, awake dhewe berjuange wis beda karo perjuangane para pahlawan-pahlawan kusuma bangsa biyen. Oh ngono ya, Mak. Berjuange ora berjuang secara fisik, berjuang merangi bangsa Walanda wis ora. Oh ngono ya, Mak. Nanging berjuange ana ing awake dhewe ing dina saiki sebagai generasi penerus tidak lain dan tidak bukan awake dhewe mempunyai kewajiban yaitu adalah mengisi kemerdekaan. Oh ngono. Mengisi kemerdekaan tentunya dengan hal-hal yang positif, Oh ngono. Contone kaya bengi iki. Oh kaya bengi iki. Sosialisasi tentang bahayanya narkoba, obat-obatan terlarang. Wabil khusus ya kuwi kanggo para pepunden, para nom-noman. Ya kuwi kang mapan ana ing desa kelurahan. Iya ya, Mak, ya ngestokke dawuh. Kanthi mediane ora ana liya kejaba mung mediane mayang kulit. Oh ngono. Ana tetembungan menyelam sambil minum air. Sosialisasi tentang bahaya narkoba namun dibingkai dengan seni dan budaya yaitu mayang kulit kaya kang kagelar ana ing bengi iki. Pancen bener kaya mangkono kok, no. Oh iya. Apa meneh para warga masyarakat pepunden-pepunden kang lenggah mapan ana ing desa kelurahan wis ngrumangsani sumrambahe marang para warga gong kang mapan ana ing Nganjuk. Kuwi banget anggone tresnani karo seni lan budaya, wabil khusus ya kuwi wayang kulit.
wong Nganjuk minded karo wayang kulit. Mula iki strategine para-para kang nyepeng bawat kendo kencenging desa kang mapan ana ing desa kelurahan. Oh ya, dibingkai wayang kulit ya kuwi dengan tujuan sosialisasi bahayanya narkoba. Karben menarik no. Oh ngono. Apa meneh wayang kuwi ora mung tontonan ning uga tuntunan kang kebak ing tatanan. Iya, diiseni apa wae mathuk, diiseni apa wae gathuk ya Mak. Pancen bener kaya mengkono. Wayang kuwi diiseni dakwah ya oke. Ternyatane wayang biyen ya menjadi media dakwahe para wali songo. Diiseni tentang ya kuwi pesan-pesan visi misi pemerintah ya oke, ya gelem, ya luwes, ya gandes, ya kewes. Diiseni tentang sosialisasi tanpa beda kaya bengi iki tentang bahayanya narkoba. Ya mathuk no. Oh ngono ya Mak. Dadi wayang kuwi diiseni apa wae ibarate ana tembungan kawat sampiran. Kawat sampiran diiseni apa wae gelem no. Oh ngono. Wayang apa wae lakone no. Apa wae lakone kuwi pada inti sarinya mengajarkan tentang kebaikan lan nudone aja nganti tumindak marang tumindak angkara murka. Tembunge agama ngandharke amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh ngono ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Nggih. Mula wis sak terpe, wis sak pase, wis sak pantese aku kelawan Biyo ngaturke panuwun kang tanpa upama. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak ya Mak. Ngaturke panuwun kang tanpa upama ya kuwi kunjuk sapa wae. Ya kuwi Bapak Kades, Bapak Kades. Pepundhen kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Suhadi, Bapak Suhadi. Sumrambahipun Bapak Sekdes ingkang bot repot. Oh ngono. Ingkang selaku mandhegani panitia utawi ketua panitia sapa Bapak Rifai no. Bapak Rifai nggih. Sumrambahipun sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal lan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng seluruh para warga masyarakat sedulur-sedulurku kang mapan ana ing desa kelurahan dene Dalang Akbar sak rombongan Sanggar Seni Astabrata. Wis pinaringan kapercayan, pinaringan kapitadosan. Ketiban sampur kinen paring lelipur, gelar kelir gantung gong. Kaya bengi iki no. Wah iya, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Apa maneh? Piye, Nduk? Apa maneh yen ora kleru, aku kelawan sak kanca kuwi wis arambah kaping pindho iki. Arambah kaping pindho iki, sowan wis kedua kalinya iki mapan ana ing warga masyarakat pepundhen-pepundhen kang lenggah mapan ana ing desa kelurahan, kecamatan Ngronggot, Kadipaten Nganjuk. Pancen kaya mengkono kok, Nok. Nggih. Njembarke serawung, ngaraketke tali paseduluran tegese awake dhewe karo warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing kelurahan ora pedhot anggone seduluran, ora pedhot anggone menjalin tali silaturahmi. Iya, sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngaraketake tali ning paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, bakal didawake sing dadi ya kuwi umure no. Wah iya, iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Dadi pada inti sarinya pagelaran ana ing bengi iki, ya kuwi awake dhewe meling karo para warga masyarakat. Ora metung kuwi lanang apa wadon, ora metung kuwi tuwa apa enom gedhe utawa cilik. Tentang bahayanya narkoba, narkotika, obat-obatan yang terlarang. Pancen kaya mangkono. Lah ternyatane kuwi kabeh mau tekan ngendi to, Mak? Kok ana tembungan narkoba, narkotika? Kuwi upayane wong jaban rangkah. Oh ngono. Pambudidayane wong mancanegara anggone kepiye carane merusak generasi penerus. Oh ngono. Sing dilebokke ana ing bumi Nuswantara, utamane ana ing Negara Kesatuan Republik Indonesia. Oh, dadi tekan jaba mancanegara, tekan jaban rangkah sing pengin ngerusak jati dirine pemuda-pemuda NKRI supaya ora jejeg sing dadi jati dirine no. Oh ngono. Mula awake dhewe selaku menjadi generasi muda, generasi penerus. Awake dhewe uga selaku menjadi pelaku seni, seniman muda, putra daerah Kabupaten Nganjuk.
awake dhewe kudu iso menjadi suri tauladan tepo palupi sak bisa-bisa ya nok. Ngono. Aja mung maido hasanah ning iso dadi usmatun hasanah. Ora mung omong ning iso nindakake kanthi bener becik. Ngono ya, Mak. Mula nek ana budaya saka luar negeri masuk ana ing Indonesia kudu difilter luwih dhisik. Kudu difilter. Ora kok tegese warga masyarakat desa kelurahan kuwi anti dengan budaya luar ki ora no. Tapi kebudayaan dari luar apapun kuwi kudu difilter, disesuaikan dengan ya kuwi norma-norma kang sarta budayane wong Nuswantara kira-kira cocok apa ora. Ngono ya, Mak. Inggih ngestokake dawuh. Apa sing dadi pitutur kang sarta pituduhe biyung bakal tak gembol dadi jimat anggonku netepi lakune ngurip. Nduk, matur nuwun ngun sik yung piye? Lah kok bengi iki kok rumangsaku ana sing ganjel. Sing ganjel babakan apa no? Sing ganjel babakan iki wayangan bengi iki. Wayangan bengi iki dalam rangkane sosialisasi tentang bahaya narkoba. Sosialisasi tentang bahaya narkoba. Lah kok lakone kok milih lakon Raben. Ya kuwi lakon Gatotkacakrama utawa rabine Gatotkaca. Iki kabeh mawa pandonga kok, Nduk. Mawa pandonga. Kenang apa kok sosialisasi narkoba kok lakone kok Gatotkacakrama utawa rabine Gatotkaca? Mergane ben kepala desane ndang payu. Ngono. Lurahe ndang rabi. Iya. Mergo Pak Lurah, Pak Kepala Desa Pak Suhadi. Nek karo Dalang Akbar kuwi wis tumbu oleh tutup. Kok tumbu oleh tutup piye? Padha-padha jek jokone, padha-padha rong kambon wedokan. Lha iki lho. Oh iya, Aku cedhik wong wedok ngono aku wis keringetku sak grontol-grontol kono. Oh iya. Wis babar pisan ora nate, Nduk. Oh iya. Iya, ngestokke dawuh. Nggih, sing bangku ndedonga memuji mring Gusti ingkang Maha Luhur ya, Mak. Ndonga marang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala no. Iya. Muga-muga sak rampunge adicara gelar seni lan budaya yang dibingkai dengan wayang kulit dengan tujuan nuduhke, memberikan motivasi kepada warga masyarakat tentang bahayanya narkotika, narkoba, obat-obatan terlarang. Iya. Muga-muga warga masyarakat dulur-dulurku kang mapan ana ing desa kelurahan. Iya. Muga-muga pendak dina saya temata. Amin. Pendak sasi tansah pinaringan rejeki. Pendak tahun berkah barokah tansah tumurun. Amin ya rabbal alamin. Satemah apa sing dadi gegayuhan kang sarta cita-citane para warga masyarakat desa kelurahan? Sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah. Amin amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sesembahanku engkang tetulung marang aku ora ana kaya linangkung kajaba saking Allah namo Putri Allah
Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru Mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Ngono ya, Mak. Dadi sing kepareng mirsani ora mung penonton kang mapan ana ing lokasi, iya. Ning kepara pagelaran wayang kulit kang mapan ana ing desa kelurahan Ngronggot iki uga dipirsani para pecinta budaya, wabil khusus pecinta wayang kulit sing selalu mengikuti dengan setia. Ya kuwi channel YouTube yang awake dhewe Asta Brata Media no. Oh ngono ya, Mak. Dadi iki sing kepareng mirsani akeh-akeh ning lokasi ora mumat. Iki uga dipirsani lumantar channel YouTube. Oh iya, luar biasa antusias apresiasinya para warga masyarakat kang mapan ana ing Nganjuk. Nek wis Nganjuk wis diacungi jempol no. Oh ngono, penonton dadi. Oh ngono, penonton sing wis dewasa iso mbedake dalang siji lan sijine ora membandingkan dalang satu dan dalang yang lainnya. Kepara uga ora membandingkan bintang tamu satu dan bintang tamu yang lainnya. Itulah penonton Nganjuk no. Oh iya, penonton dadi. Dadi penonton Nganjuk ki ana sing penikmat pecel, ana sing penikmat rawon. Nek seneng pecel, aja tuku ning warung rawon. Yen diupamakne kaya ngono kuwi no. Oh ngono. Nek kowe kuwi tuku pecel, aja pisan-pisan ning warung rawon. Nek kepengin ning warung rawon ya njajal ning aja mbok paido. Oh ngono. Sing ora dewasa iki nak kocapo. Wis dijajake ora melu mbayar, senengane pecel lah kok mangan rawon gek maido pisan. Oh iya, kuwi nak dudu menungso to no. Oh iya. Iya ya Mak iya. Iya. Dadi penonton Nganjuk wis ora kaya ngono. Wah, penonton dadi luar biasa. Iya ya Mak iya. Uga pengumuman kanggo bakul-bakul. Iki awake dhewe pentas ana ing Nganjuk dan sekitarnya ora mung kepara bengi iki. Oh ngono. Disebutne ya Mak, jadwal-jadwale awake dhewe bulan Agustus sing pentas ana Nganjuk dan sekitarnya. Karben bakul-bakul ikut andil mengais rejeki ana pagelarane awake dhewe. Bareng-bareng golek rejeki, bareng-bareng ngalap barokah. Ya, sak bubare tanggal 15 mapan ana ing kelurahan, ya kuwi dilanjut tanggal 20 no. 20. Mapan ana ing Tinampuh Rejoso. Terus disambung ana ing tanggal 21. Lah iki tanggal 21 iki jadwal anyar. Oh, jadwal anyar. Dadi ora masuk ana ing jadwal sing diposting Agustus awal biyen. Oh ngono. 21 jadwal anyar. Mapan ana ing Kampung Baru Tanjung Anom. Kampung Barune pundi nggih kok supe kula? Keranggan nggih. Keranggan Kampung Baru. Tanjung Anom. Iki bintang tamune Pak D Gareng Semarang karo Mbak Yu Elisa. Oh iya. Terus dilanjut ya kuwi tanggal 24 mapan ana ing Lingkong Lor Ngluyu. Oh Ngluyu. Tanggal 20 ning Kaliula Peserut Sukamara. Terus tanggal 28 ning Bareng Sawahan. Tanggal 29 ning Sukorejo Loceret. Tanggal 30 ning Balong Pacul Nganjuk. Iya. Disambung meneh nek pengen ndelok pentas spektakuler nontono tanggal 31 no ning di Untak Surabaya. Nonton wayang po minggat jane. Ya mbok menapa pengen nyusul? Iya. Iya Mak ya. Nduk piye? Ya sadurunge ngaturke para kadang-kadang bintang tamu, ning lebih afdolnya ayo luwih dhisik ngumandangake lagu yang bernapaskan tentang perjuangan. Oh ngono ya Mak. Diwiwiti saka lancaran 45. Oh ngono. Ya kuwi reptane dua cendekiawan, ya kuwi dua senior, ya kuwi lirike sing yasa
Bung Karno terus yen ora kleru aransemene ya kuwi Kinarto Sabdo Kiyaine Semarang. Wo ngono ya, Mak. Dua cendekiawan Nusantara. Dikumandangke lancaran 452 Remban mengko gek ditutukke lagu-lagu perjuangan karben mengobar jiwa patriotisme, jiwa perjuangannya para warga masyarakat wabil khusus pemuda-pemuda ana ing desa kelurahan. Oh iya, iya Mak, ya ngestokke dawuh. Buka saka tenor no. Oh iya, ya buka saka tenor diwiwiti saka lancaran 45 dilanjut lagu-lagu perjuangan. Coba kaya ngapa celorot?